kula damel kacintrakane Kakang Mbok. Nanging namung badhe mulyakaken Mbak Yu kula tetiga nenggih Kakang Mbok Danuretna dan Resmi Danawati. Lho, nalare kepiye? Nalare kepiye to Parasu, Parasu? Inggih Rama Prabu. Kula hanggadahi bilih Mbak Yu kula tetiga mangke sampun ngantos dipun wengku kalian wong loro saudon telu sarupan. Nggih Rama Prabu sampun ngantos satriya ingkang cepeta-cepete Rama Prabu. Oh, kaya mangkono. Inggih. Wekasan benjang satriya menika saged sumulih keprabon negari Indrapura, negari Indrapura tetep raharja lan wibawa kados dinten menika Rama Prabu. Lagi cawan sabda hore kang samya sumiwa saweneh hanarka Loh, Patih. Ana apa, Tih? Patih Jaya Sukendra. Kepiye pawartane, Tih? Dene munggah sitinggil tanpa tinimbalan. Sewu diagung pangeksama sinuwun. Ngaturi kawuningan bilih wonten alun sak caketing blabar kawat sampun samapta para ratu panglamar ingkang ngantosi miyosipun Raden Parasu kalawan Bargawa. Oh. Hei, putraku sakloron. Metu njaba andon yuda Patih Nabuha Tengara Pratandha Sayembara Prakus Tumak. Nggih, dawuh sinuwun. Sing ati-ati aja keri. Nggih pangabekipun jantangi marang laku ger.
Sapa kae? Oh. Ridu mawur mangawur-urahan tengarane ngajure kang guru kangsa tataka tula ora panjriting turangga esti ora kata ingkang dwaja layu sabe Hong lite yang kaludra Mas Pati Raja Diwaku jebul wis ana penglamar koncapan rangka jebul padha le mrengenge iki sanak sira iku pawongan saka ngendi apa karepmu dene wani mlebu jroning blabar kawat Oh, bojleng iblis lanar padha gojekan. Ditemu kengake wae. Raden iki aku, Raden Mangliawan. Dene ingkang mburiku adiku Mangli Doranida saka negara Ngalengka bakal ngestake dawuh kang dadi kudange Kakang Prabu Sumaliraja. Ya iki mupu sayembara dimen bisa mbopong sekar kedaton negara Indrapura Dewi Danuretna adalah yen kaya mangkono setiamu sayembara iki pupunen dhisik isa ngembari kasekteni Kala Parasu kelawan Kala Bhargawa ya kuwi sing isa mboyong Mbakyuku sakloron. Kowe diomongi ngerti ora kok meneng bae iki? Mikir karo mangsane. Wo, trondolo. Ora migat kemah-kemah. Mati kowe. Sikrokol kemingal Ancapuh samya medali lara kilir kelor kumbang
Dudu karepe dhewe. Hei, wong Alengka, mundura. Sumali sing bakal ngajoni sayembara. Seret kandang banteng mutiar kowe. Mangka anggro sumar Sumali. Wah, wis tepung jenengku. Wis daftar pengrawit wis enek belum banyak lopo kowe Jar oh
Wah. Mati. Ya. Wah. Loh. Adi Mangliawan lawan Adi Mangli. Wah, piye Kakang Prabu? Urung melu sayembara kisinan wirang. Mulih nyangal kodi. Wah, mulih. Serampat. Leren. Wah, jan kemempengan banget iki. Wah, mempeng-mempeng ya ngopo? Iki jam pira iki? Jam 7 jikan. Jam 7 cengelmu. Wah, cengelmu dhewe kok nglok-ngloke. Wis. Uluk salam, Truk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera, namo buddhaya, Om Swastiastu. Alhamdulillah. Dene kula Petruk saking tlatah Kutha Surakarta kepareng sowan dhateng Pendapi Jayakusuman. Kang Gareng padha slamet Kang. Pamuji motong slamet aku. Padha waras, Gong? Waras wae ora waras ora tekan kene. Oh, ditanggu sedulur tuwa ki mbok sing apik le. Wangsulan sing kepenak dirungokne. Lah kon tekane ya ora kepenak ya. Takon kok padha waras aku ketok edan apa piye?
Wong aku. Lah iki wong oleh-olehane ora paham budaya iki ngono kuwi. Petruk kuwi nate urip ning Jawa Timur. Dadi cara kana waras kuwi padha karo Slamet, kalih saka leloro ngono. Ora maido Kang Gareng, pancen Bagong iki ya kurang srawung, tidak ngopi ngono. Ya tak akoni aku iki pancen kurang srawung apa neh ning masa pandemi iki. Pandemi. Masa ngademi. Wow. Oh, jampeng ora. Pandemi, Gong. Lah iya, masa pandemi iki piye lek arep srawung jajal. Wong arep metu saka omah wae ora entuk ketemu waris ora entuk, salaman meneh ora entuk. Apa meneh ngobrol karo kanca wangi njur kepiye arep tambah pengalaman iki? Nah, lah iki Gong. Kelemahanmu neng kene iki di sini lho garis besar iki. Lho, lemah piye wong rasane kaya ngene kok? Oh, wong kok wis. Ora. Piye, karepmu piye? Lho. Omong karo wong petuk ki repot. Oh. Repot ya dititipne. Angel kowe iki, angel. Angel rasa digarap. Mumet aku, mumet becakne, mudiar ora kowe. Mumet iki ngombe obat le. Wes ora. Omong karo wong petuk ki repot tok, Truk. Oh, ngene ya, Gong. Piye, Truk? Kowe kena dikandani ora? Kena aku kena, tenan, sumpah iki kena aku. Nah, aku tak ngomong dhisik rungokno. Oh iya, lha iki Kakang arep ngomongi rungokne le. Ora gacau nganu. Ya aku ki tak meneng lah kaya. Lah iya. Diem. Hush, silent please. Oke. Sidon. Sidone dipateni, Truk. Kuwi lak sudon le. Sajroning masa pandemi COVID-19 iki pancen akeh owah-owahan tatanan. Ing antarane ing bab budaya, pendidikan, ekonomi, industri lan liya-liyane. Kabeh mau ora jeneng dilalah kepeneran. Iki Covid ki ora digawe-gawe. Percaya ora percaya enek. Mergo pemerintah kuwi kudu dinut. Oh iya, nanging mok menawa pancen wis dikersake dening Sang Maha Kuwasa ya Gusti Allah. Lumadine tatanan kang anyar sinebut new normal iku sawijine kawicaksanane pemerintah kanggo ngawekani bab-bab kang wigati supaya tetep bisa lumadi kanthi lancar. Mligine ing bab communication ora kudu ditindakake sarana tatap muka langsung nanging nganggo cara virtual. Kaya dene wayangan wektu dina iki. Heeh, kaya iki ngene iki lak ritual, anu Ritual gundulmu ya. Piye terusan, Truk? Umpamane kowe kepengin nonton wayang. Kaya bengi iki. Iya. Nanging ora entuk metu saka omah. Oke, ini dibatasi lho. Dibatasi. Oke. Kan dibubar. Tenang, oke. Dibubarke engko piye engko? Ya, umpamane kowe arep nonton wayang ora usah metu ke omah. Tetep iso nonton wayang lewat media live streaming. Nah, live streaming bengi iki apa wae, Truk? Nah, apa? Ayo. Ketoke nek ora salah ki siji Amarta. Terus kedua Hono Caraka, ketiga iki apa ki dinas kebudayaan melu streaming karo nganu gene Pak Wali Kota TV-ne. Gibran TV. Iya. Tepuk tangan kagem Bapak Wali Kota. Iki nek ora dirigenke ora live streaming, ora nek dokumentasine. Teneh eman-eman garap tenanan. Ayo ora gati akeh kok. Wis tak apik-apikku lem kumayang. Ya pure nek ora. Cukup nggunakake HP utawa alat komunikasi liyan-liyane. Nganggo radio iso ora, Truk? Oh, cengelmu iki. Lho. Aja marah-marah to, ngono marah. Mula kowe ya aja gaptek, Gong. Gaptek. Gaptek ki apa? Gagal teknologi. Oh, gagap seksiologi. Teknologi le. Oh iya teknologi. Wah, kowe iki ora wingi-wingi truk ngandani aku.
Ah, yen kowe ora takon apa aku ngerti. Tiwas andekanku pirang-pirang tak batalke wedi corona. Piro? Andekan apa, Gong? Andekan apa, Gong? Pijet, oh, ora. Iki acarane apa itu kok gantung gong jereng kelir gak loro sepisan ngene iki. Iki apa ya acarane? Keroncong apa piye? Oh. Ayo. Ya kowe kuwi kok ya. Aku melu naskahe kok. Oh. Wah. Ora kena jak kompromi, Gong. Ngene iki wayangan, Gong, wayangan pepadi. Wayangan pepadi rutinan lho. Rutinan pepadi ning sing nyenggelarake disebut ya. Apik temenanan ya, Truk ya. Iya. Ah iya. Wah, lho kok kono. Aku. Iya, iya. Iya, ayo. Bang. Tangelamun aku lan kowe bisa belajar nyempurit. Gelar kelir, dodok kotak, ngeprak, ya toh? Sing mangan gethuk ki sapa? Ora takon kok getak-getukmu. Ana kene ya ora enek palilahe para sepuh sing us ngenenge utawa mbimbing aku lan Kang Gareng ngaturke penuwun ya kanggo tumrap setunggal Ketua Pepadi Kota Surakarta. Ah, ya. Profesor Dr. Sarwanto selaku Ketua Pepadi lho, ya. Ya, Kang wis paring ngajang kelawan dalang muda Kota Surakarta. Iki mono jatine agenda rutin biyen zaman durung corona. Terus. Nah, terus nalika corona menyerang dan merebak dalang nom-nom kaya Kang Gareng, aku lan Bagong kuwi diklumpuke terus gawe agenda yaiku live streaming mau di beberapa titik. Oh, lumadi ping pira iki? Nah, pertama kae Mas Cendikia. Lakone klek Rama Gandrung ya, Truk ya jaman semono. Iya, Rama Gandrung. Ning kowe lak urung melu. Wah, urung aku baru kok. Oh iya. Nah, Makane iki mbiyen nang gone daleme Pak Sis Wonogiri. Nah, Oh iya kuwi aku nyaron. Lemu nyaron karo sing nyelentrem teneh ora setel. iya Kang Gareng. Karena aku iki anggota baru. Oh, new aku iki. Iya iya, heeh kowe anggota. Iya iya, terus apa? Terus apa piye-piye? Yang kedua, kula ngaturaken penuwun kelawan para pembimbing nggih. Setunggal. Iki ra kena disebutke. Ora ana siji loro telu, kabeh kuwi pembimbing. Mergo iya, bener kuwi. sudah membantu kita semua. Oh iya. Lan nganu disebutke ya ora apa-apa. Nggih. Sing kedua nganu tumrap Dwijaku ya ramaku ya Dwijaku Bapak Dr. Bambang Suwarno. Sing sampun kersa mbimbing kula lan kamas kula. Mas Rudi Wiratama. Oh, terus karo Mas Rudi Wiratama. Wah, naskah ki nek ora enek Mas Rudi, wah tangeh lamun iso dadi